Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Babu mahiyatid dunya utawi iki iku mertelaaken hakikate ad-dunya. Kene-kene sak garisne. Utawi iki iku nerangaken hakikate ad-dunya. Rada mundur tasan. Nih dah, dah. Dengan musa apa? Ya, iki nerangno hakikate ad-dunya. Fi nafsiha ing dalem dzati ad-dunya, awak dhewe ne ad-dunya. Wa asghaliha lan piro-piro ketungkole ad-dunya, kesibukan dunya. Allati istaghraqat kang ngenteaken apa lati asghal himamal khalqi ing piro-piro cita-citane makhluk. Hatta ansadhum sehingga nglalekaken apa ad-dunya la asghal, asghalud dunya. Ing al-khalqi anfusahum ing pira-pira awak dhewe ne al-khalqi wa khaliquhum lan zat sing gawe al-khalqi wa masdarahum lan ngon wiwitane yani sumbre ne al-khalqi wa mauridahum lan panggonan tumekane al-khalqi. I'lam rasira anna dunya ing satuhune dunya ibaratun iku tetembungan an ayanin sangking piro-piro kahanan maujudatin kamaujud. Walil insani lan iku tetap kedih manusia fiha ing dalam ayan hadzun utai bagian. Walahu lan iku kedwi insan fi islahiha ing dalam bagusakan ayan syuhlun utai kedungkul. Fahadihi salah satu umurin mongko utawi iki iku salah satu umurin telu pira-pira perkara. Ana syuhul, ana hadz, ana a'yan, telung perkara. Fa hadhihi mongko utaiki a'yan, hadzun, syuhulun iku salah satu umurin. Telu pira-pira perkara kot yudhunu kang temen dinyono apa anad dunya satune dunya. Ibaratun iku tetembungan an ahadiha sangking piro-piro siji-siji ni iki salah satu umur. Walaisa lan orano apa al-amru iku kadhalik kaya mengkono ad-dunya ibaratun an ahadiha. Amal a'yanu anapun utawi piro-piro ain kahanan al-mawjudatu kang mawjud. Allati dunya kang utai dunya ibaratun iku tetembungan anha sangking lati a'yan. Fahia mongko iku utawi al-a'yan al-ardu iku bumi wa malan perkoro alihah kang tetep ingatasi arot. Iki a'in sing mawujud nak dunya. A'in sing dianggap dunya ini apa bumi lan sa'i sini. Qala Allahu ta'ala inna satuhune ingsun iku ja'alna dadekno ingsun ma ing perkara alal ardi kang tetep ing atase bumi ta dadekno zinatan ing pepae selahalil ardi linabluwahum supaya nyoba ingsun ing annas ayyuhum utain dininas iku ahsanu luwih bagus apane amalan amale pengin dipuntesiri ahsanu amalan ay azhadu lahu sing paling zuhud sapa ngaten kan. Fal ardu mongko utawi bumi firasyun iku lemek lil adamiyin kedue piro-piro wong sing bangsa adami wa mihadun yan liya lemek wa maskanun lan panggonan wa mustaqarrun lan panggonan tetep wa ma alaiha lahum malbasun utawi perkara kang tetep ing atase al arud lahum linnas lil adamiyin iku malbasun pakaian wa mut'amun lan pakanan wa masyrubun lan unjuan wa mangkahun lan apa iku jengene pakanan unjuan nikahan nikahan yakni sing di tempat kawin ya artine sing dikawin dadi senok bumi niki pakaian
pakanan, masyrob, mangkah. Mangkah yakni sapa? Tiang es, tiang estri. Wa yajma'u lek dunya kabeh, Jong. Dadi ku dunya kabeh. Kena kepen roh dunya iku apa? Ya bumi lan sing nang dhuwur bumi. Sing nang dhuwur bumi ku apa? Pakaian ila akhirih. Wa yajma'u lan ngumpulna ma ing perkara alal ardi kang tetep ing atase bumi apa salah satu aksamin telu pira-pira bagian. Rupane al-ma'adinu pira-pira tambang, wan nabatu lan tetukulan, wal hayawan lan hayawan. Aman nabatu anapun ute tetukulan, fayat lubuhu mongko iku nuprih ing annabat sapa al-adami al-adami lil iqtiyati krono dikai pikuatan walit tadawi lan krono tadawi dikawe tombo lil iqtiyati krono gawe pikuatan lan krono gawe tom gawe tombo. Jadi kayak tetukulan ngoten ya, Jon. Kayak pari, jagung niku dicari untuk digawe pikuatan, sebagian digawe tombo. Kunir, jahe, kangge napa? Tombo. Lah nama adin Jon, kayak emas, kayak sloko kangge apa? Wa amal ma'adinu. Lan ana pun utahe pira-pira tambang. Fayatlubuha mongko iku nupreh ing ma'adin sapa al-adamiyu lil alati krono pira-pira alat wal awani lan pira-pira wadah. Kan nuhasi kaya dini tembaga warososi lan timah walinakti lan krono naket polonjo yani krono kanggone apa Jon kangge dhuwit niku lho Jon walinakti lan krono digawe naket polonjo atau istilahe dhuwite niki contohnya apa sing digawe dhuwit kadzahabi kaya emas wal fiddah wali ghairi dzalik lan krono liyane alat awani naket minal makosidi nyatane pira-pira perkara sing disejo lan hayawan wa amal hayawan wa anapun ute hayawan fayang kosimu mongko iku kabagi apa hayawan ilal insani maring manusia wal bahaimi lan pira-pira rumangkang amal bahaimu anapun ute pira-pira rumangkang fayatlubu mongko iku nupres sopo al adami luhumaha ing pira-pira dagingi bahaim lil ma'akili krono piro-piro daharan yani dikai mangan wadus ya kan kok dikai tiga pocong didahar lana gegere ditumpai wadhuhurahalan piro-piro gegere bahaim lil marokibi krono piro-piro tumpaan wazinatilan pepaes jadi nak bahima jaran piring kangge pepaes saged kangge tumpaan saged lana manusia digolek manusia kangge apa jong manusia digolek manusia. Kok guyu gila, kayak ngeliat orang wedok kan gak apa lah yang ngono anu. Ana kan gambarane wong wedok apa wong lanang golek wong wedok. Yes, kangge jagong wa amal insanu. Kok ono goncone jadi kecak jagong. Iya jam. Titene nanti kena dibojo paling dikak jagong rengang-rengang sing niku. Wa amal insanu we mangan bareng manana pun te manusa. Pokok jatlubu mongko iku terkadang nupre sapa al adami manusa al adami ayam lika ingin to miliki al adami abdanan nas ing biro-biro awake manusa wong kepengin nguasai wong niku lias tahdimahum supaya nupre lumati sapa al adami ing annas wa yastaskhirahum lan ngelulotaken al adami ing nas kal hilmani koyo biro-biro budak ente punya budak Jong apa tujuane ya dikai kongkon-kongkonan Jong nggih gawe kengen macul kengen niki macam-macam iku nak lanang lan nak wedok auliyata mata abihim atau supaya gawe enak-enakan sapa adami bihim kelawan annas wong golek wong digawe enak-enakan misale amat biyen ku enak Jong wong lanang itu kepengen apa amat enak tuku akeh duwe 5 duwe 4 joko kamar ngarep misale begitu. Halal ya Jong enggak masalah. Amat ya. Saiki gak ono Jong. Kal jawari kaya pira-pira amat wadon. Amat mesti wedok, budak wedok di sini amat. Wan niswani lan kaya pira-pira wong wedok. Lan nek golek wong wedok ya berarti dikawin, kangge tamattu enak-enakan. Apa ya kalau ini kadang nggih mikir ya kok kesane iki wong lanang terus sing nganggo enak-enakan padahal jane ya padha wae lho ya. Nggih kan bahasanya itu mesti wong lanang sing nganggo enak-enakan. Padahal kan mboten jane kan nggih. Paham nggih bar maksudku iki.
Lha wong wedok lah ya kan ya padha lho ya ngene, tapi kok bahasane ku mesti jong. Sing digawe enak-enakan wong wedok, sing gawe enak-enakan wong lanang, padahal ya mboten lho jane. Waya tulubu. Mbah, waya tulubu. Iku jene mata udunya, jene mata ulghurur ya. Mulane iki aja kebujuk. Kepengin gak mata ya iki kitab sinaoni rene wengi. Waya tulubu. Lanu presawal adami kuluban nasi ing pira-pira atine manusa liyam likaha supaya miliki ya ning nguasai wis sawal adami ing kulubun nas bi ayyah risa kelawan yento ghorasanandur sawal adami fiha fi kulubin nas at-ta'zima ing ngegungno ngegungno menyang dikne wal ikrama lan mulyakno. Wonten jong tiyang cari teng wong liya tapi cari hatinya. Maksudnya cari hati ini ku istilahnya ben mulia anon di ini. Dan ini kaprai tiang golek wong ya iki cok. Ben di ini dimul ya anon. Niki jengene jah cok. Jadi pangkat itu orang kok kudu resmi jengene iki. Jadi iki mboten. Jadi ente pingin dimulia anon terus wong mulia anon kowe berarti ente jengene seneng seneng jah. Wahwa utawi iki. Utawi iki napa iku jengene haa at-ta'zim wal ikram atau miliki no atine annas iku alladhi yu'abbaru anhu atau istilah bahwa niku iki nanem ta'zim wal ikram fi kulubin nas iku alladhi bener bahwa utawi miliki atine annas iku alladhi perkara yu'abbaru kang ditembungaken apa anu sing ladhi bil jah lan pangkat. Id maknal jahi krono utawi artine jah pangkat ikumbil kukulu bil adamin miliki piro-piro atine al adami. Sama ini senguasai wong do takzim kabeh karo kue iku jengene jah. Paling bahaya itu kalih jong. Hubil jah kalih hubil mal. Hubid darohim wad dananir kalih hubil jah. Nah ono macan jong ya. Ono wedus teng kandang. Terus sampean lebo ni macan, macane lebo no nengkini kandang wedus. Kira-kira amblas betul wedus e, gejo. Lego tiba ejo, seneng dihormati lan seneng pangkat niki, ngerusak eteng agomo lebih daripada ngerusak e. Adzib, tengkini wedus kalau wow, gejo. Jadi madziab li ursil fi zaribatil ghanam bi afsada min hubbi ta'zim wal ikram au min hubbil jah tenggene agamane setunggalipun tiyang. Jadi bahaya sekali macan ngerusak teng wedhus tapi hubbul jah lebih afsad tenggene agama daripada ngerusak macan. Qala fa hadhihi al a'yan mongko utawi iki. Iki apa jo? Ma'adin nabat hayawan hiyal a'yanu iku piro-piro kahanan allati yu'ambaru anha kang ditembungaken apa anha sing lati a'yan bid dunya iki dunya iku iki waqad jama'aha lan teman-teman ngumpul ing hadhil a'yan sapa Allah taala fi qaulih taala zuyina kan mlebu jo kan mlebu sapa? Hah? Faruk sapa? Ayo melebu jong. Melebu. Zuyina den paes-paesi linnas. Keinggon itu ngadoh. Linnas apa hubbu syahawat. Seneng biru-biru kesenengane nafsu. Loh nge. Menusa itu ngoten jong. Jadi hubbu syahawat dihiaskan dengan ini kiambai. Akhirnya ini remeng. Kapan tiang ya remeng ini? Asyahawat. Tiba isini syahawat itu apa? Minan nisa. Nyata ini pira-pira wadon. Ya Allah. Kapan kita ngaji lewat niki? Pas aku lagi kok. Kapan? Pol namanya. Uang lanang niku. Nak kali tiang istri. Pol senengi. Nggih, nggih nama itu? Pol. Sintiwe sita nih. Kepengen rabi meneh. Nggih, kok untuk loro kepengen rabi meneh. Sampai papat. Cora luwe papat kena yuk kepengen meneh. Sing durung kawin yo ngono. Wingine ra bakat. Dikira kaya apa ngono, tibake gletek nek wis kawin. Aduh, ngrepoti. Kawinan nisa. Iya mal, ngrepoti men.
nafkah, kiswah, omah, kudu wong lanang tanggung jawab. Ya apa? Gak denger-denger kowe. Menane aku paling enak wong wedok. Wedok wis dengok-dengok, dengok-dengok wis cukupi kabeh. Tenan arep delokne, serasa tak kok delokne bapakmu karo mbokmu. Sing nyambut gawe sapa? Bapak apa mbok? Pernah tak mbokmu ngomong, "Pak, tak nafkahi, Pak." Pernah? Oh, ten wis kuwape bapakmu kabeh. Ibumu sekarang tengah dengok ngono ae. Sepenggawane nok kaca minan nisa'i. Panin lan biro-biro anak lanang. Wong yo ngono suwen karo anak lanang. Pokoke hidup ini kelihatannya enggak sempurna kecuali di anak lanang. Iya bener, Cok. Bojo duwe, anak lanang duwe, paling nikmat. Nek isih ora ngono anak lanange, piye begitu? Sampeyan iso ngrasakno nak kawin terus gak duwe anak lanang, gitu. Wa hadza minal insi. Utawi iki nisa lan banin iku sange manusa. Wes ya. Tapi nek ndelok ngoten iki saken temen wong wedok ya nyekete kesane dikekal-kalane aja ya. Sing disenengi wong-wong ya kuwi ndherek lanang sing suwen mbok gendang-gendong nek ndi digowo ngaji digowo ya. Ya ro kok ngono. Coba nek anak wedok ngene kok. Dak kandang pitik. Wal qanatir mukontorati. Kayak zaman jahiliyah ya, pendemuri pa anak wedok. Lan biro-biro konatir yani bondo. Bondo singka kathah al-mukontorati kang dikumpulaken atau sing kathah. Sirale kathah jong teng jalan. Kala teng jalan minat zahabi sange emas wal fiddati lan sloko. Wong ya iri remene emas sloko apa meneh wong wedok. Paling remen karo emas. Nggih. Paling seneng emas, emas putih, emas kuning, pokoke kapan emas seneng. Sampai keranten bojo sangat berharga, nak manggil mesti emas. Iya ta, Ra? Emas lho begitu. Itu maknane mereka ini koyok emas, wong sing koyok emas walaupun jane potongane ya blas gak koyok emas. Wa minal jawa jawahir utawi iki zahab lan fiddo iku saking pira-pira jauhar. Yani permata wal ma'adin lan pira-pira tambang. Wa fihi lan iku ing dalem dawuh zahab lan fiddo tambihun uteng ngelingno ala ghairiha ing atase liyane iki jawahir lan ma'adin minal ali saking pira-pira atau sing ing atase liyane emas lan fiddo minal ali saking lukluk mutiara wal yawakiti ngoten nggih ghairiha ghairi zahab wal fiddo minal ali sangking piro-piro mutiara wal yawakit lan piro-piro yakut wa ghairiha lan liyani la ali lan yawakit wal khayli iki tumpakane jong. Jadi dikumpulake apa ya? Mau kan ngeten jong, donya iku ana manusa, hayawan, ma'adin, nabat kan ngoten nggih. Sing manusa disebut minan nisa wal banin. Sing bangsa ma'adin, zahab fiddah lan liyani. Sing bangsa hayawan wal khayli. Lah dadi wis dikumpulake apa jong? Sing nabate ndi? Nabate mung ngene iki, harsi iki. Lan jaran al-musawamati kang bagus wal an'ami lan pira-pira raja kaya. Wa ya utai an'am al-bahaimu iku pira-pira raja kaya wal hayawanatu lan pira-pira hayawan. Wal harsi lan tanduran atau tetukulan wa wa ta al-harth an-nabatu iku tetukulan wa za'u lan ya tanduran. Fa hadhihi mongko utawi iki kabeh niki wong ni wedok lanang anak lanang zahab fiddo kuwabeh wau hiya a'yanud dunya iku pira-pira kahanane ad-dunya illa annalaha ma'al abdi ala kota ini angin sedunia ku kedua hadihil a'yan a'yanud dunya serta nikawulo ala kota ini ala koloro hubungan loro rupanya ala kotan hubungan ma'al kolbi serta ni ati jadi dunyo-dunyo ngetan ini cong hubungan kali ati hubungane kali kawula niku macam kali. Setunggal hubungan kali ati wa huwa uti alaqah ma'al qalbi iku hubbuhu. Senenge al-qalb laha lid-dunya li a'yani dunya. Wa hadzuhu lan bagiane al-qalb minha sing a'yani dunya. Wan sirafu hammi lan baline cita-citane al-qalb ilaiha ila dunya sejone al-qalb sejone qalb ilaiha ila dunya a'yani dunya. Hatta yasira sehingga jadi apa al-qalbu qalbuhu apa atini al-abd kal-abdi
Kok sekedap hatta yasira apa kalbu atine wong ngoten nggih atine iku wong kal abdi iku kaya dene budak akhire kaya budak jom budak idonya awil muhibbi atau kaya wong sing seneng al mustahdari kang kesemsem di dunia wa yadkhulu lan mlebu fi hadhil alaqati ing dalam ikilah hubungan apa jami'u sifatil qalbi sakabehane pira-pira sifate ati al-muta'alliqati kang hubungan bid dunya ya Allah ya Karim kal kibri kaya dene kumedhi dunyane kata akhire kibir wal ghilli lan unek-unek wal hasadi lan dengki waria ilan pamer wa sum'ati lan pingin dirungu-rungu wa su'izani lan eleke penyono wal mudahanati lan mudahanah mudahanah yani ngelemes-ngelemes wa hubbi sana'i lan tapi nampe anu jauh mudahanah itu lain kali mudahanah kali mudahanah itu sampe anu jauh ngelakoni keharoman lan seneng apa pengalem wa hubbi takasuri lan seneng aki-akian bondo wa tafahuri lan agu-aguan wa hadhihi dunya al-batinah wa hadhihi utawi iki iki kabene kiber hil ila akhirihi hiya dunya iku donya al-batinah tukang batin wa amma zahiratu lan anapun utawi donya sing zahir fa hiya mongko iku utai az-zahirah iku al-ayanu pira-pira ain allati zakarna hakang nutur ingsun ing ayan qala al-alaqatu utai hubungan asaniya tukang kaping pindho iku ma'al badani sertane awak wa huwa utai alaqah ma'al badan istighaluh iku kedungkuli badan bi islahi hadhil ayan kelawan bagusaken ikilah pira-pira kahanan ya kaya emas mobil dibersih qala litasluha supaya patut hadhil ayan li khududhi kedua pira-pira bagiannya iku al-badan wa khudu atau wong wa khudu di ghairi dan pira-pira bagiannya liyane iku al-badan yani wong wahia jumlatus sina'at utawi qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala jadi ishtighali bi islahi hadhil ayan li tasluha li khududhi wa khududhi ghairi wahia utawi iki kemana ala kothaniyah niki sing hubungan kali badan jumlatus sina'ati wal khiraf allatil khalqu mashghuluna biha wahya utawi istighal istighal bi islahi hadhil a'yan iku jumlatus sina'ati iku jumlahi biro-biro gegawian wal khirafilan biro-biro penggawian ngoten wae allatil khalqu kang utai makhluk iku wis nguluna ditunggulaken kabeh biha kelawan latisina lan hiraf wal khalqu utai makhluk innama nasu iku angin pesdene lali sapa al khalqu anfusahum ing pira-pira awak dhewene al khalqu wa ma'abahum lan panggonan baline al khalqu wa mungqalabahum lan panggonan baline al khalqu bidunya kelawan dunya lihat ini alaqata ini krono ikilah alaqah hubungan loro rupane alaqatil qalbi hubungane ati bil hubbi kelawan seneng wa alaqatil badani lan hubungane awak bisyuhli kelawan ketungkul walau arafa lan lamun weruh sapa wong nafsahu ing awake wong wa arafa lan weruh sapa wong rabbahu ing pangerane iku wong wa arafa lan warasaba wong hikmat ad-dunya ing hikmah dunya wa sirruha lan rahasiane ad-dunya alima mongko warasaba wong anna hadhil a'yana ing sunikilah pira-pira kahanan allati samainaha kang rani ingsun ing lati a'yan dunya ing dunya iku lam tukhlak iku ora digawe hadhil a'yan illa li al-fiddabati angin krono Alhamdulillah. Jazakumullah. Masyaallah. Alima anna hadhihi al-a'yan allati sammaynaha dunya iku lam tukhlaq illa li al-fidabati angin krono makani. Dabbah yakni rumangkang atau gegermetan allati yasiru kang mlaku sapa wong biya bidabah ila Allah taala
wa anilan ngarepno ingsun bidabah krawat dabah albadala ing awak fa ila huwa kustu lebatan ikulah yapko ora tetep apa badan ila bimat amin angin kelawan pakanan wa masyrobin lan unjuan wa malbasin lan pakaian wa maskanin lan umah kama layab koko yole ora tetep al ibilu apa unta fitorikil haji ing dalam dalan haji illa bi alafin angin kelawan pakanan wa ma'in lan banyu wa jilalin lan piro-piro pakaian pakaiane unta niku kaya ababan misale wa mithalul amdi utawi sifat atau contohnya kawulo fi dunia finisianihi ing dalam lalini abad nafsahu ing awa'i abad kala wa maksadahu lan sejane abad iku mitharul haji iku kaya contohnya atau sepadanya wong sing haji alladhi yakifu kang mandek sapa al haji fi mana zili toriki ing dalam piro-piro panggonan lereni dalan kaya tempat istirahat begitu wala yazalu lan ora kingsir-kingsir sapa abad iku ya'lifu makani abad enna kota ing unta wa yata'ahadu halan niti-niti abad ing nako wa yunazifu halan bersihakan abad ing nako wa yaksuha lan maismai apa makai sapa abad ing nako alwana siyabi ing piro-piro warnane piro-piro baju wa yahmilu ilaiha anwa al-khashish lan gawa sapa abad ilaiha maring nako anwa al-hashishi ing biro-biro warnane suket wa yubarridu lan ngademaken sapa abet laha linnako al-ma'a ing banyu bisalji kelawan es hatta tafutahu sehingga pot ing abet al-ghafilatu apa ontan-ontan wa huwa halute abet iku ghafilun wong sing lali anil haj wa an mururil ghafilati lan sing lewati ontan-ontan wa an baqaihi lan saking tetepe al abad fil badiyati ing dalam oro-oro farisatan lisiba khale dadi napa-napa farisa dipecah-pecah gulune niku hayawan sing dipecah-pecah gulune napa lisiba kedue dadi koyo mangsa khale dadi mangsa lisiba kedue pira-pira satu kala huwa ya iku mau abad wanakotuh lan ontane abad wal haju utawa wong sing haji al basiru kang wero iku la yahummuhu atau kena la yuhimmuhu ora mentengaken ing haj min amril jamali sanging perkarane unta apa ilal qadru angin apa kadar alladhi yaqwa kang kuat apa isi mau apa jamal bihi kelawan ladhi qadr alal masyi ing atase mlaku fayata'ahaduhu mongko ngerumati al-hajj ing jamal wa qalbuhu hali utawi atini al-hajj iku ilal ka'bati maring ka'bah wal-hajj wa innama yaltafitu lan angin pestini noleh sob al-hajj ilal nakoti maring unto biqadri darurati kawan kadar darurat fakadhalik al-basiru fi safaril akhirah mongko iku mongko hali kaya mongkono al-hajj al-basir kala al-basiru utai wong simwaru fi safaril akhirati ing dalam lung akhirat la yastahilu ikura kendungul al-basir bita'ahudil badani kawan niti-niti awa illa bidarurati angin kawan darurat kama la yadhulu kaya oleh orang melebu sabu al-basir baital ma' ing wisi illa li daruratin angin krono darurat wala farqalan orang perbedaan iku mawujud baina idhalit to'ami ing dalam antara ning lebu akan to'am pakanan fil batni ing dalam weteng wa baina ikhrajih lan antara ning ngetok no at-to'am minal batni sangking weteng fi anna kulla wahidin ing dalam satune saben-saben suwiji min huma sangking ikhrajut tu'am lan idkhalut tu'am iku daruratul badani darurati awak jadi ngoten tok pikirane sing darurat mawon ya nek ora darurat ora dilakoni dadi kaya mangan iku ora paling uwe ya ora mangan padha karo kowe ora ngira mlebu WC kecuali kebel kebelet mosok ape jagong nek WC terus nggih dadi intine jong kalau tiang niku eling tujuane menuju teng akhirat jelasé ngrumati awake minurut kadar daru padha karo sampeyan pe haji jong pikiranmu kan haji tok nah sampeyan iki pikirane untone tok gak mikir haji blas iso-iso keri mengenteng ora-ora sampeyan nah wong nak ngoten badhe safar teng akhirat kok pikirane doyo mawon yo keri ketinggalan mulane waman himmatuhu utai wong himmatuhu kang utawi himai cita-cita neman sejone man iku ma perkara yadkhulu kang mlebu apa ma batnahu ing wetenge man
faqimatuhu mongko iku utawi ajine man iku makaya perkara yahrujukan metu apa ma minhu saking batnihi. Nah, sampeyan niku pikirane men pakanan mawon ya. Iku harga sampeyan ya padha karo sing metu nanti apa sampeyan? Sing metu iku apa? Nah, kota orang, sekarang ada regane sampean. Malah ini aja ngupaini men apa? Aja men ngupaini pakaran mawon. Isuk. Lele. Awan, gurami. Pikirannya sih ngonotok. Nggak sore, sate. Isya. Mie goreng, nasi goreng. Ngono tiap hari. Unjukane es sing enak-enak tok. Iku wong sing kok ngeten iki cung kena kepengin roh pangkate sepiro. Regane kaya apa? Kimae padha karo teleki. Wa aksaru masyaghalan nas. Dalan ora percaya utelu agak-agak perkara sing nungkulaken apa ma ing manusa anillah wal batnu iku weteng. Sing gare wong lali teng Gusti Allah iki weteng cung. Masak-masak-masak kuaregen-kuaregen turu lali teng Gusti Allah Taala. Dan sing paling garai lali teng Gusti Allah napa wet? Weteng. Sing garai mlebu neraka, kata-katane napa? Cangkem kali far. Farjila farjine iki iso ubah-ubah keranten daharane enak-enak. Fa innal quta mongko sune kut perkara sing digawe kekuatan iku daruriyun iku bangsa darurat. Wa amrul maskani utawi perkarane omah wal malbasilan pakaian ahwanu iku weringan. Walau arafu lan lamun merasa wong akeh sebab al hajati ing sebabe butuh. Ila hadhil umuri maring ikilah pira-pira perkara waktu soru lan ngringkes sapa wong akeh alaiha. Ing atase hadhil umur miturut kadar hajat sebab al hajat ila hadhil umur waktu soru alaiha. Ing atase al umur tapi bi qadril haja. Ngene sampeyan napa alih napa alihi? Walau arafu sababal hajati ila hadhil umur waqta saru alih. Ing atase kadar iki sababul hajat atau kadar ngen kula ha to. Ing atase napa iku jin hadhil umur atine bi qadril haja. Lam tastaghriquhum mongko ora ngentekno ing wong akeh apa asyghalu dunya pira-pira kesibukan dunya wa inna mastaghraquhum lan angin pesene ngentekno to ngeremno ing wong akeh apa asyghalu dunya li jahlihim krana bodhone wong akeh bi dunya wa hikmati halan hikmai ad dunya wa hudhudhihim lan pira-pira bagiane wong akeh min haminat dunya walakinnahum tapi ne wong akeh iku jahilu padha bodho yen ora weruh wong akeh wa ghafalu lan lali wong akeh wa tatabaat lan nuli-nuli ndelendeng yen apa asyghalu dunya pira-pira kesibukan dunya alaihim ing atas wong akeh wa tasallalan ketemu ba'dhuha apa setengah asyghal bi ba'dhin kan setengah wa tadaat lan aja-ajaan asyghal ila ghairi nihayatin maring sak liyane katok mahdudatin kang dibatesi. Akhire fatahu mongko padha bingung sapa wong akeh fi katsratil asyghali ing dalem akiye pira-pira kesibukan wanasu lan padha lali sapa wong akeh maksudaha ing maksude iku mau asyghal wa nahnu utai kita iku nadzkuru bakal nutur kita tafasil asyghali dunya ing pira-pira isi mau napa iku jengene perinciane pira-pira kesibukan dunya wa kaifiyata hudutsil hajati lan partikel atau sifate anyare butuh ilaiha maring asyghalid dunya wa kaifiyata ghalatin naslan sifate lupute manusa fi maqasidiha ing dalam pira-pira maksude asyghalid dunya hatta tatawdiha sehingga pertelo laka maring sira apa asyghalud dunya pira-pira ketunggul atau kesibukan dunya kaifa sarafat khale kaya apa nggokno asyghalid dunya al khalqa ing makhluk anillahi subhanahu wa ta'ala wa kaifa ansadhum lan khale kaya apa nglalekaken asyghalud dunya ing al khalq akibata umurihim ing akibate pira-pira pungkasane pira-pira perkarane al khalqi wa naqulu mongko ngendika sapa ingsun aa qala al muallif rahimallahu ta'ala ngendika al asyghalud dunyawiyatu utawi pira-pira ketungkul yakni kesibukan ad-dunyawiyah kang basa dunya. Hiyal hirafu iku pira-pira hirfah penggawean.
wasina'atu lan pira-pira ya gegawian penggawean wal a'malu lan pira-pira amal allati taro al khalqa munaka'a mungkabbina 'alaiha lan pira-pira amal kang ningali sapa sira ing makhluk mbok tingali mungkabbina hale padha netepi sapa al khalqa 'alaiha ing atase amal. Wa sababu kasratil asyghali utai sebabe katae piro-piro kesibukan. Wa annal insana iku setune manusa iku mutarun wong sing diboncong no ila salasin maring perkara telu. Manusa iku gelem ora gelem ya kudu golek telu niki, Cung. Al-quti rupane perkara sing dibekpi kekuatan kangge mangan niku. Wal maskani lan omah, ya gawe tempat istirahat gawe niki. Wal malbasi lan pakaian masa badhe metu ora nganggo baju ya. Nah, dadi telu niki. Falkutu mangka utai kot perkara sing digawe kekuatan sego ya jagung beras iku lil ghidai krana pakanan wal baqa ilan tetep ben uripe sebab langgeng berlanjut wal malbasu utai pakaian iku lidaf il hari krana nolak panas wal bardi lan anyep. Nah omah kangge apa? Wal maskanu utawi omah iku lidaf il hari krana nolak panas wal bardi lan anyep walidaf'i asbabil halak lan krono nolak pira-pira sebabe kerusakan anil ahli sanging keluarga wal mali lan bondo walam yakhluq lan ora nggawe sapa Allah al-quta ing perkara sing dikepi kuatan wal maskana lan omah wal malbasa lan pakaian muslahan hale dibagusaken bihaitsu yustaghna kelawan sekirane disemugi apa ansan atil insan nggawene manusa fihi ing dalam kot atau maskan atau malbas. Gusti Allah mboten damel kot maskan malbas niki keadaan pun saya begitu. Dengan arti terus wong gak butuh gawe mboten. Tapi kudu ana napa pro proses gabah dislepno ila akhirihi. Naam ya khalaqa gawe sapa Allah zalik ing mengkono kot maskan malbas lil bahaim. Fa innan nabat atau zalik ing mengkono-mengkono iki lho. Pakanan tapi mun sae mun dibagusi nggih. Khalaqallahu dzalik emang kono-mengkono iki al muslah yakni minal qut atau maskan atau malbas ora usah pakaian napa hayawan. Dzalik emang kono-mengkono iki perkara sing dibagusaken lil bahaim. Fa innan nabata mangko sunet tetukulan iku yughadhi. Iku nguataken apa nabat atau istilah makani apa nabat. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala al-hayawana ing hayawan min ghairi tabkhin saking sakliyane tabkh kamasak. Ayo saiki kaya hayawan mangan suket dimasak sih mboten? Mboten usah. Nak wong mangan kangkung perlu dimasak sih napa mboten? Iya cong, dikai lombok, brambang ya bawang sidik, uyah sti oseng-oseng dikai minyak jadi oseng-oseng dikai tomat gedhi mpun jadi kadang dikai laos kadang mboten terserah selera. Nah ngeten iki mpun jadi oseng-oseng kangkung tapi nak wedhus gak usah ngono jong ana tebu ya kroyok-kroyok rae wis alang-alang ya ngono yen delala iki ilate ya ora dawir ya ora apa jong oke coba mangan alang-alang jong geten kabeh ngono. Nah, ini jong dilalai sih kayak ngata ni kulo. Jadi nak menuso pakanan ini kudu dimasak sih. Tapi nak hayawan sudah musallah sudah. Yo, lawal haru dan dilalai itu jong butuh pakaian enggak sapi biring wedus sih. Mboten kados tiyang jong. Jadi awak itu kena serengenge lahir ora kepanasan. Cara sapi itu kepanasan yo jikar-jikar jong. Gimana mboten? Cokoti nyamuk biring itu carane getak ya apa ya serap perlu obat nyamuk wal haru utai panas wal baratulan anyep iku layu asiru ora ngelabeti haran barat fi badani ki ing dalam awak hayawan ini gak apa-apa mulanya faizlah ini mongkos semuki hayawan anil binak sing bangunan coba nak uang kaya hayawan tengororo gak usah ngaup oke ngono puanas nak seneng nginginan serasa uwe jom bismillah. Wayakna ulan terima apa hayawan bisahra kelawan ororo ya ora tau eri karo kowe cem. Kene duwe sapi. Mbok dekok kandange. Kene omah ASEAN.
kamarmu api. Sapi rata mlebu, kala-kala aku tak ning kamar ngono ya ora tahu. Tak njajal ase ya ora tahu, wis triman begitu wis. Insyaallah ya Karim. Wali basuha uta pakaiane Bahaim nggih. Pakaiane Bahaim syu'uruha iku piro-piro rambuté Bahaim wa juludhalan piro-piro kulité Bahaim. Ini san libasuhun apa libasuha? Ha balik teng Bahaim. Fa yastaghni sai wa yastaghni moko fatastaghni. Nangge tak. Kalau tak berarti moko semugi apa Bahaim nak ya yo khayawan. Ani libasi sing pakaian dadi khayawan enggak perlu pakaian. Keranten kulite nggih kandel wis cukup gak kepanasan pun. Lah manusa gak ngono, Jong. Wal insanu te manusa iku laisa ora ono insan iku kadzalik. Iku kaya mengkono-mengkono iki. Napa namine pun libasuha syu'uruha wa juluduha atau ora mengkono kaya dene iki hayawan. Manusa mboten kados hayawan, Jong. Fa hajatat mongko butuh anyar teko al hajatu apa butuh ila khamsi sinaatin maring limo pira-pira sinaah kegawean. Iya kang uti khamsu sinaat iku usul sinaat pira-pira para pokoke pira-pira kegawean wa awailul asghali lan pira-pira kawitane pira-pira kesibukan ad-dunyawiyah. Wahya utawi khamsu sinaah iku al-falahatu iku pertanian wari ayatu atau al-filahatu wari ayatu lan ngerso wal-iktinasu lan buru iktinas kala wal-hiyakatu lan nenun wal-bina'u lan bangun amal bina'u anapun lutain bangun falil maskani mongko iku krono umah wal-hiyakatu utain nenun wamalan perkoro yaktani fuhaka ngepung opo ma'ing hiyaka minal ghazli nyatani ngantih wal khiyatati lan jahit falil malbasi mongko iku krono pakaian wal filahatu utawi pertanian iku lil mat'ami krono mat'am to'am yani daran wari ayatu utai ngerekso iku lil mawashi angon niku iku krono piro piro masyiah rumangkang wal khayli lan jaran ayodan kala ngeten cong keliru wari ayatu utai ngerekso njogo to ngerekso to angon lil mawashi maring piro-piro masyiah rumangkang wal khayl ayodan iku lil mat'ami ngeten iku krono panganan wal markabilan tumpaan wal iktinasu utawi iktinas mburu iku nak ningarepno ingsun bihi bil iktinas tahsila ma ing asilno perkara khalaqahu kang gawe ing ma sapa Allah taala min sayyidin sing buburon au ma'dinin atawa tambang au hasisin atawa suket au hatabin atawa kayu fal fallahu mangko utawi petani iku yuhasilu ngasilno fallah annabata ing dedukulan warai uta wong sing angon iku yahfadhu ngreksa rai al hayawanat ing pira-pira hayawan wayastantijuha lan nganakaken nupre anak sapa rai ing hayawanat wal muktanis uta wong sing buru iku yuhasilu ngasilaken muktanis ma ing perkara nabata kang tukul apa ma wa natija lan ya mana apa ma tukul apa ma binafsihi kelawan awak diwini ikuma min khairi sun'i adamiyin sangking sa'liyane gegaweane al-adami min khairi sun'i adamiyin sangking sa'liyane gegaweane al-adami qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala mabni majul nanti. Saya mabni maklum muta'ati. Jadi wamalan perkara nabata ing tukul kang tukul apa ma wanutija lan ditokno apa ma atau mana apa ma binafsih lan awak dhewe ne iku ma min khairi sunni adamiyin wa kadzalik kan kaya mengkono yuhassilu manabat yakhudhu ngalap sapa wong mimma adinil ardi sangking piro-piro tambangi bumi maing perkara khuliko kang digawe apa ma fiha fil ma'adin atau fil ard fi amin khairi sun'ati adam yen sing sakliyane gegaweane al adami wa nak nilan ngarepro ingsun bil iktinas kelawan iktinas dzalik ing mengono al akhdhu akhdhu ma khuliko fiha lan tahsilu manabata wa yadkhulu lan mlebu tahtahu ing dalem ngisore iki iktinas
apa sinaatun piro-piro kegawian wa asyghalunan piro-piro ketungkul iddatun kang wilangan, yakni kesibukan atau pekerjaan iddatun kang wilangan, yakni sing akeh. Thumma hadhihi sinaatu, wallahu ta'ala alam. Ayya Rabbana.